ngantos mik mergi wireless niku penjangkauannya rada angel sinyale. Ngono. Nganggo sing kabel ora dadi apa? Penak sing anek kleretan. Nggih. Apa-apa ki yen nglanter pancene penak kowe. Apa ya apa? Sikapur. Monggo. Piye? Monggo coba kaya ngapa? Hidup pita kangku Gepeng. Ayo bacotke. Monggo, Po Gepeng. Mano empret prit pateng cruwit wit calurutan kok kaya kampret sih. Iya. Ketularan. Jenenge apa jenenge nerokke sing para sepuh ya. Nyandi ya kae parane. Ya ilang. Enggak. Manuk petet pating cuwet wet
lanjut. Matur sembah nuwun. Bule uji kali po gepeng sampe nyekar glathik glinding. Iya kok Le. Niate ora kepiye-kepiye mung niate menghibur para warga kang mapan ana ning Gesikan Kabupaten Tulungagung Kecamatan Pakel kene. Ana ing daleme Bapak Sungkono Ibu Setiah. Sak bisa-bisane amake dhewe neruske lakon kang gareng kaya ngono. Merga tinimbalan marak sowan Bapak Sungkono kali Ibu Siti Istiah kuwi. Bapak Sungkono ngetokke wragat utawa perbiya sing ora sithik. Awake dhewe sak bisa-bisa kudu tampil semaksimal mungkin. Ora ana sing klentrak-klentruk. Ora ana sing nguntak lan ngantuk. Semangat lan semangat kaya ngono. Iki banjur apa pisan meneh aku yen durung mesem kok urung seneng atiku mesem buka bonang saka Kang Parni Kang PB oh Kang Parni ya wis arep mantu mantu ngono iki mantu ki budal kok omah mantu karo maratuwane omong-omongan apa ora ya aku ya ora nyono ora ngira yen to Kang Parni oleh mantu kok potongane sak meter kotor kok rekake mah nggih bantalku rekake nggih bantalku nek malah ora pantes. Wong dhuwur ki bakno angel ya lek mangan kuwi. Iki cangkeme ya telap-telep ngono. Monggo Kang Parni coba kaya ngopo? Mesem.
Nyak. Yo semangat kabeh. Ya. Dasare tinimbalan Bapak Sungkono iki ora semangat iki tenang. Rugi awake dhewe kabeh. Kaya ngono. Bacotke menghibur Kang Gareng. Ya, bacotke menghibur kaya ngono. Pelok, Ndru. Pelok sare-sare luwih dhisik. Mau wis klasikan saiki sing greng-grengan. Ngono. Jaman kuno baleni jaman-jamane Buya Murdi biyen. Apa le? Gandrung. Kuwi lagu favoritku kuwi. Gandrung musike mengko melu. Sapa ya sing ane bisa nih? Gandrung bisa ya? Oh, oke. Mbak Ririn kali Mbak Angel berdiri. Monggo. Bukane Mas Supil kaya latihan kae lho. Orangane lho, Pil. Kayak suwidak pakai goblok kae. Bendina anu iki kok gatek iki apa to, Le? Sing mau gedhekke kok panggalmu sambatmu. Ora ada apa-apa. Gandrung. Mbak Ririn kali Mbak Angel berdiri gandrung. Coba kayak apa? Oh. Ladalah. Tak apa ta ya? Fokus lho, Ger, fokus. Kok iso? Aja ngisin-ngisin sing ngarep to kowe iki. Ngene iki aku sebagai pimpinan lho saiki dina iki. Pimpinan saya ambil alih ngono lho. Kok saya rumangsaku. Coba kaya ngopo? Gandrung.
langgeng ya dasare padha semangat kabeh kaya ngono bacutke tobel wong lekan golek Ardia Diwang Probowati. Nggih, selamat pagi. Awakmu dek saya gede to, Wang? Nggih, Mas. Oh, pancene Iwang iki Prabowo cocok, Mas. gede apa-apane kok pancene. Gede TKT, gede Sentosa. Sowan ngarsaning Bapak Sungkono kalian Ibu Siti Istiah. Ular-ular nopo damel kemanten Mbak Puri Ratna? Nggih, mugi-mugi pinanganten kalih dados keluarga ingkang sakinah mawaddah warahmah. Berkah barokah, cepat punya momongan, soleh solehah. Amin. Ardia Diwang Probowati. Nggih. Ular-ular nopo damel kemanten? Napa nggih? Ora lah padha lho. Dalah padha ya. Anu Mas, ndang meteng.